Bengi-bengi buka kulkas nyateke nyiapna menu gawe ngesuk malah nyong salfok karo turahan buah gitu lur. Nang kene jebulane nyong igen duwe turahan buah semangka, buah melon karo buah naga. Halo dulur, kepagi malih kalih kula wong desa. Nyong mak klonting langsung mak celetuk ngono ki pengen gawe es buah ngesuk. Langsung tak eksekusi wae nyong ning kene ngaduk-ngaduk Nutrijel telung warna. Nan kene nyong gawe Nutrijel rasa kelapa, rasa alpukat, karo siji maning ki rasa coklat. Langsung nengake wae sewengi wis atos. Ki keesokan harina singkat cerita buah agak tak eksekusi ki agak tak rajangi. Pada umumnya es buah kailah cilik-cilik kailah. Tak singkat cerita wae kita bim salah bim. Nah ki wis dadi dulur. Wis tak rajangi kaya ngene iki. Akhir-akhir barang sing mambengi kae ya wis tak rajangi dulur. Ken ngerajangi ya nek sing apik men pada karo buahe gede-gede ning ngono ya. Ki gawe dulur-dulur kabeh nek sing agar-agar coklat ki masih Nutrijel ngati-hati ya. Masih ya wis sak ukuran tapi tetep amoh banget gue. Jadi kesenggol sithik wae meprol kae lho. Kene kene tak tambahi susu full cream kabeh sak liter ki beni ora ditambahi banyu maning kok. Terus ki tak tambahi marjan, umume mono marjane warnane abang kaya rasa stroberi, apa rasa apa sing abang. Tapi kadung nyong nengon kene duwene sing rasa sing warna ijo kuwi wae rasa leci ya saanane wae. Saanane ning omah orang kas-kaske. Lagi wis tak aduk-aduk wis dadi ki jan jos jis ki. Cuacane panas mentereng-mentereng kayak gini ki karo nyeruput es buah. Jos jis mantul pol cocok ki karo cuacane. Ya wis cukup sakmene dengan ya dulur. Tak pamit ingin tak pareng.